Bismillahirrahmanirrahim. Makhul bin Abi Muslim Syahrab Asyami radhiyallahu anhu ad-Dimishqi kang basa Damaskus Syria. Qala Abu Abdillah ma'alamu ora ngerti ingsun bisyami ing Syam afqaha ing wong sing luwih ahli fikih minhu tinimbang makhul. Wa qala Zuhri rahimahullahu taala ulama salah satu telu. Ulama iku mung telu. Wa dzakara lan nyebut sapa Zuhri makhulan ik makhul minhu setengah sing salah. Qala Tirmidzi al-Asai rahimahullah ma nusiba ilaihi natakallum fil qadar batilun. Mau te perkara nusiba kang dinisbatna apa ma ilaihi maring makhul minatakallum sangge ngomong fil qadar ing dalem qadar iku batilun batil. Mau te perkara nusiba kang dinisbatna apa ma ilaihi maring makhul minatakallum sangge komentar fil qadar iku batilun batil. Dadi nek ana ulama ahli hadis kok dianggap nate komentar tentang kodok qadar iku mesti napa? Batil. Mergo idza dzikiral qadar fa amsiku, ketika disebut masalah qada qadar fa amsiku, rata-rata ahli hadis ngikuti itu. Maka kita tidak boleh komentar karena tadi kalau kowe ngingkari qada qadar ya kafir, nerangno ya kafir. Kok nak nerangno iku hadmus syariah napa? Hadmus syariah. Kowe nerangno qada qadar kabeh ditulis ngene-ngene. Kalau berlebihan ya kafir juga karena hadmus syariah. Karena di situ menafikan fungsi amal, fungsi doa. Tapi kedarani al-amru unufun, bahwa sesuatu itu dimulai sekarang. Allah sendiri tidak punya protap, tidak punya rencana di zaman azali, ya kafir. Berarti kedarani sesuatu itu urung dipirsani Allah di zaman azali. Makanya angger ahli hadis kok dianggap ngomong kodok qadar itu batil. Kok etikane ahli hadis bi idza dzikiral qadar fa amsiku. Kalau ada pembicaraan tentang qadar fa amsiku, maka kamu harus ngambil sikap apa? Imsak, menahan di mana. Ya mau cara Abdul Qasim Al-Junaidi ngomong kodok qadar iku pecundang mergo hadmus syariah. Terus koyo ora ono pentinge donga, pentinge apa ikhtiar, paham ya? Tapi kowe ngomong sesuatu itu barokah ikhtiar, barokah doa ya kafir. Berarti kowe menafikan sesuatu itu wis ditulis ning kodok qadar. Terus yang paling selamat apa imsak nama? Imsak. Tapi ya tadi setelah banyak paham-paham yang melenceng, akhirnya tidak mau ulama itu ngarang kitab. Akhirnya kitab-kitab ya dipenuhi penjelasan kodok. Tapi itu satu kejadian sing torek, sing anyar teko. Ya napa sing anyar teko. Wes kejadiane ngono. Jadi barang sing anyar teko iku ora iso ngrubah hukum asli. Tapi hukum asli iku ya iso dirubah mergo ana barang sing anyar teko. Ya sing ngono iku napa hukume pangeran. Misale koyo mau misalnya kowe kumpul ning omah mbek wong wedok sing ora mahram iku haram, napa? Haram. Tapi misalnya cah wedok iku dibedak bajingan apa diperkosa berlindung ning kowe iku dadi haram. Donga ana kejadian. Mergo kowe nyelametno saka wong dolim. Meskipun sawise iku ya monopotensi kowe dolim bisa. Tapi tetap kowe wajib nglindungi dalam konteks iku. Paham ya? Dadi padha ngomong kodok qadar iku haram. Tapi sausai kodok qadar ditafsirkan orang-orang yang enggak jelas, maka kita yang jelas menjadi ngomong kodok qadar. Tapi proporsinya itu raddus syubhat, hanya nolak barang sing salah. Berlebihan dari itu ikut salah. Apa berlebihan dari itu ikut salah. Jadi eleng-eleng ya, jadi hukum itu asal, hukum asal itu al-imsak anil qada'i wal qadar. Karena Nabi ora tau ngendikan qada qadar. Nah ngendikan ya mau simpel-simpel khairihi wa syarrihi. Napa? Tapi enggak napa? Boten detail. Semakin detail hadmus syariah napa? Menghancurkan apa? Syariah. Kalau zaman Nabi ngendikane dibantah sahabat itu nunjukno betapa bahayanya ngomong qada qadar. Nabi stop-tope wong. Iku ngendikan dibantah sahabat. Ketika Nabi ngendikan ma min ahadin illa wa yu'lamu maq'aduhu fil jannati awin nar. Tidak ada seseorang kecuali sudah ada kepastian dia beranggota surga atau beranggota neraka. Jadi kowe mondok ini asline rapate ana gunane. Terus ditulis, oh goblok. Asline ora cara kowe nginceng Lauh Mahfuz itu rugi lho ngaji. Mergo wis roh tulisane goblok ngono misale. Rugi to. Utawa kowe ditulis kere nganti mati wis atau ikhtiar wis muales to. Tapi berhubung gak roh, kerja keras, swawangane. Tapi tetep aja kiri. Paham ya? Rugi gak nginceng kodok qadar? Ya rugi aja nih. Tapi misalnya kayak yakin, aku urung ono keputusan saka Allah. Allah dhewe jek mamang, gawe aku kiri apa suke. Lho yo kafir gak Allah kok arani mamang urung duwe keputusan. Ya mesti wis duwe keputusan. Jadi ngomong yo keliru, ora ngomong yo keliru.
Nah, kalau ahli hadis dinisbatkan ngomong kodok kodar itu mesti batil. Mane manusia ilahi minat takallum fil kodar batil. Kalau ada orang cerita bahwa madkhul adalah orang yang ngomong tentang kodok kodar itu batil karena beliau ahli hadis. Nah, itu nak zeng Imam Sanusi, ulama-ulama ahli kalam, Imam Asy'ari, memang penggawean yang ngomong kodok kodar, umpamanya profesi ini ngomong kodok kodar. Tapi itu wes li amrin aridin, ono barang anyar teko sing ono, yaitu banyak orang yang enggak pinter yang menyesatkan ngomong kodok kodar. Iku mau lho. Merumat ajnabiyah iku haram. Tapi nek ana ajnabiyah dikejar-kejar wong yo berlindung ning kamar iku dadi halal. Meskipun gede potensi haram ya presiden. Ya kok ndak perkembangan. Jadi nak kue soleh tenan bareng bajingane semula ke mbak tak terone ngomahmu iku wis halal pas napa gak luweh gak kurang. Tapi terus ojo metu bahaya. Wah itu ya repot. Padahal bajingane wis gak ono iku wis ndolim pisan napa. Gak beda mek sing ngejar mak dadi padha ae napa. Jadi kok angel ya. Jadi Nabi ora api-api kok ngendikan kodok-kodok dibantah mbek sahabat. Mergo sahabat yo ora iso nampa. Masyhur. Tapi bantah yo ora bantah jidal ya, bantah istifham ya, bantah golek penjelasan. Jadi ma min ahadin illa waqad ulima maqadru fil jannati awin. Sahabat langsung protes, "Fabima na'mal?" Kalau sudah diputuskan kenapa kita harus ngamal? Apa fabima na'mal? Sebagian riwayat fa'ala ma na'mal. Lalu kita ngamal atas nama apa ya Rasulullah kalau semuanya sudah diputuskan? Masyhur Nabi ngendikan i'malu fakullun muyassarun lima khuliqallah. Yes kowe ngamal kabeh itu akan dimudahkan sesuai catatan. Lan iki nek sinau wis wangel kabeh wis ora usah tenanan alamat iki. Mesti alamat goblok apa wis goblok. Kok sombong temen gemene alamat goblok. Mergawe amen bodoni wong wis berarti alamat fakir. Selain wis fakir apa? Selain wis fakir ya alamat kena fakulun muyassarun lima khuliqallah. Jadi kabeh itu dimudahkan sesuai desain awal dia diciptakan. Jadi kemana pergerakan dunia itu wis ngono pengen. Eling-eling. Makanya ana ahli hadis kok ngomong kodok-kodar manusia ilahi minat takallum fil qadar batil. Kalau ada orang mengidentikan makhul sebagai orang yang komentar tentang kodok-kodar, informasiku hoax atau apa batil. Karena dia ahli hadis, mesti etikanya apa? Imsak anit takallum fil qada'i wal qadar. Itu fiasanata salah sa'asrata mi'ah. Kabundut tahun 113. Rojak bin Khaywa al-Kindi al-Falastini radhiyallahu anhu ahadul alam. Iku salah sini pira-pira wong alim. Qala Ibnu Sa'din. Kana ana sapa rojak istiqotan sika fadilan turung sing mulya akhirul ilmi tur aga ilmune. Wa qala matur al-Waraq ma ra'aitu syamian afdalan. Ma ra'aitu rani alim sun syamian ing mung syam afdal kang luwih utama min dibanding Waraq. Ilana ka kecuali lamun sak temne sira ida harrata. Nalikane gerakno sira ing ikila rojak bin Khaywa wajat tamung kemetuhi sira ing rojak syamian hale wong sing banget sami. Maksudnya Syam dia identik mbek wong alim. Wonge meneng tapi sekali kamu pantek pasti dia kelihatan orang Syam. Mesti kelihatan wong alim. Mata sanatasnya asrata sanat. Rawaan Muslimun al-Bukhari ma'allaqan Khalid Ta'ala. Maksud Ta'ala gitu. Bukhari Muslim gelem riwayatkan riwayatnya rojak asal ada penguat nama. Asal ada penguat itu jenenge mu'allaq. Mu'allaq itu digantungno. Jadi misalnya ngeten. Ana muridé Mbah Mun cerita tentang Mbah Mun. Kowe ora roh adile ya ora roh fasike. Napa ya ora roh adile, ora roh fasike. Kalau langsung kamu terima, kamu enggak tahu fasik dan adilnya. Langsung kamu tolak juga enggak mungkin kowe ora roh fasike. Maka riwayat ini kita terima jika matan yang diriwayatkan atau tema yang diriwayatkan dikuatkan oleh man huwa awsaqu minhu, dikuatkan oleh orang yang lebih sikok. Jadi nunggu konfirmasi mbek man a'la minhu atau man sing awsaqu minhu atau man sing a'dalu minhu. Lha iku jenenge mu'allaq napa? Mu'allaq. Ya, jadi iku biasa ning ilmu hadis. Rawahul Bukhari mu'allaqon. Imam Bukhari mau tapi masih mentaklek. Cara saiki memberi catatan. In rawada li kalmat naman huwa asbatu minhu atau man huwa awsaqu minhu qabilnahu wa illa fala. Jadi diterima secara mu'allaq apa? Diterima secara mu'allaq. Jadi maksudnya enggak mandiri. Beda nak sing riwayat Mbah Mun muridé terkenal alim, parek, lah itu langsung kita terima tanpa catatan apa? Tapi nak orang enggak jelas tadi, jenenge apa?
Mu'allaqon kira-kira ngono iku. Paham ya? Jadi diterima tapi bergantung man huwa awsaqu minhu atau man huwa atbatu minhu atau man huwa ahfazu minhu meriwayatkan. Sehingga matan ini clear ya, Pak? Clear karena diriwayatkan sing awsaqu minhu ahfazu minhu. Yang luwih hafal luwih sika. Wal arba'atul baqiyatu lan kelimrano sapa al arba'atul baqiyah papat sing liyane. Amr bin Dinar al-Juhmi Maulahu yaiku dadi budak merdekane wong Abu Muhammad al-Makki al-Azhar Mahdul Alam wa Imatul Islam. Rawang liwat sapa Amr bin Dinar anil Abadilati sanging bangsa Abdullah wa ghairihi. Wa anhu as-Sufyanani Sufyan loro. Iku Sufyan bin Uyainah mbek Sufyan as-Sawri. Muhammad bin Salam Muhammad guru Imam Syafi'i, guru Imam Abu Hanifah wa khalqun an makhluk mata sanata sitin wa isrina mi akhraj al-sittah. Muharib bin Ditar as-Sadusi Abu Mutarrif al-Kufi. Rawa Ani bin Umar wa Abdullah bin Yazid al-Khatbi wa Jabir wa Ubaidillah bin Barra' bin Azib al-Aswad an-Nakhai. Wa anhu lan sangking Muharib atau wa rawa anhu atau. Terus ketika disebut Muharib maka kita garansinya adalah apa? Dia pernah ngaji Ibnu Umar, ngaji Abdul bin Yazid, ngaji Jabir, ngaji Ubaidillah bin Barra' saterusé. Wa anhu wa rawa an Muharib atau bin Sa'ib wa Abu Ishaq Asy-Syaibani wal A'mas wa khalqan. Artinya dia juga garansi sapa sing ora alim Imam Ahmad niku muridé sinten Muharib. Qala Tsauri rahimahullahu taala komentar sapa Tsauri Imam Tsauri. Ma yukhayalu ora tau den bayangno ilayya maring ingsun apa anni ra'aitu Zaidan. Ani sak temne ingsun ra'aitu ning ali ingsun Zaidan sing afdal min Muharib. Sufyan Ats-Tsauri terutama niku alim-alime wong niku ngomentari saya enggak pernah terbayang ada orang yang lebih zuhud dibanding Muharib. Ya, dari Imam Syafi'i itu cara bahasa Indonesia itu mayu kaya lebih. Saya tidak pernah membayangkan ada orang yang lebih zuhud ketimbang Muharib. Mata fi wilayati Khalid bin Abdullah sanata sittata asyara wa mi'ah kharjala sittah. Umar bin Abdul Aziz bin Marwan al-Umami radhiyallahu anhu itu termasuk wong top tenan. Nah ini penjelasannya paling kathah. Di kalau terang nongki Umar bin Abdul Aziz niku Bani Umayyah, napa? Jadi Bani Umayyah itu rata-rata digedingi wong akeh. Kok dianggap duwe khilafah iku brontak utawa ngudeta Sayyidina Ali. Eling-eling dadi Bani Umayyah itu citrane buruk sekali. Mergo dianggap ngudeta hak sing mestine wae Sayyidina Ali. Tapi wasemono Allah maringi mutiara sitok niku Umar bin Abdul Aziz. Jadi wis pangeran kersane ngono. Dadi sangka Bani Umayyah iku lahir salah sijine mujaddid. Ora cuma mujtahid tapi napa mujaddid. Niku Umar bin Abdul Aziz. Padahal dene Al-Umawi napa? Al-Umawi. Dene sangka dinasti napa Umayyah. Nah, semenjak itu terus kaya ana rekonsiliasi. Terus ora ana wong Bani Umayyah ditampa wong kabeh kaya Umar bin Abdul Aziz. Padahal dia Bani napa? Bani. Utai Umar bin Abdul Aziz al-Khalifati khalifah al-adil kang banget adil. Al-Musma'u kang den sepakati apa ala adalati ngatasi adile Umar bin Abdul Aziz. Al-Imamul Hafidz yaiku Imam Al-Hafidz. Bahkan kowe ngaji Bukhari, ngaji Muslim iku kabeh barokah Umar bin Abdul Aziz. Ya dadi rungokno Imam Syafi'i iku di guru jenenge Imam Malik nggih. Imam Malik di guru Imam Zuhri. Ya, Imam Zuhri iku ahli hadis sing ditugasna Umar bin Abdul Aziz tadwinul hadis apa? Tadwinul hadis. Jadi awal pembukuan ilmu hadis iku atas perintah Umar bin Abdul Aziz. Dan ketika itu dekne Amirul Mukminin, presiden apa? Jadi kunane kuno ngerono gerakan apik secara massal iku mesti nglibatno presiden. Ane wong ora oleh gedeng khalifah, cocok ra cocok wong kudu pro khalifah. Meskipun gremeng sithik-sithik napa? Gremeng sithik-sithik. Ya mau koyo kaji. Kaji sing digerakno kiai-kiai utawa wong saleh-saleh, kadang ya macam-macam, kadang kebodhon, kadang radok kon. Sing digerakno negara senajan to panitiane bank kadang non muslim. Kadang bagian birokrasi ya non muslim, tapi kaji sing liwat negara iku wis terjamin. Padahal tidak semua panitianya muslim. Kok saleh muslim kadang ora. Lho nggih to nggih, misale kowe kaji liwat BRI. Kadang direkture non muslim, kadang tellere non muslim. Tapi karena sistem yang akurat, koma saja ditulis, dhuwitmu kacer ora ono sing ilang. Apa? Kacer. Mergo negara. Jadi kunane kuno iku ya negara ya ono hikmahe, ono napa? Hikmah. Ini misalnya kowe dadi pemimpin fasik. Sono program negara santunan.
Masuk ke yang medit lah mau ndak mau kan menyalurkan itu. Nek ora ditangkep kabeh kan. Jadi cocok ra cocok kudu mbok salur senajan to. Kowe mentale medit. Jadi negara di sisi apik yaiku wong ora iso mengeksploitasi dirinya sendiri sesuai wataknya. Mane Allah nggih negara ya ana hikmah. Kowe aja dadi ekstremis. Allah nggih negara ana hikmah. Misalnya kok ngene gampangan. Misalnya Indonesia satu negara yang mayoritas muslim. Paribasannya kowe saiki ra salat lah. Nek dadi bupati ra salat wisin. Itu wong akeh. Napa? Delok. Kowe saiki medhit pol, medhit pecirit. Terus ana program bantuan tunai langsung. Ora mbok salur penjara. Akhire gelem ra gelem ya nyalur. Nah contoh ngati muhaiman ngene 300. Itu kelebihannya negara, apa? Kelebihan. Nah, ketika Umar bin Abdul Aziz itu menyuruh Imam Zuhri tadwinul hadis. Itu bahkan hadis yang merugikan Umayyah, itu tetap diriwayatkan. Bahkan riwayat yang menyudutkan Bani Umayyah itu diriwayatkan. Karena memang beliau perintahnya yang adil. Lane ora ana wong nulis hadis kecuali illa wa fi unubihi minnatun. Dene mesti utang jasa mbek Umar bin Abdul Aziz. Kok sing membukukan tadwinul hadis niku Umar bin Abdul Aziz. Karena dia presiden itu bisa masif napa? Masif seluruh. Sing dikongkon wong sing disepakati ahlinya iki Imam Zuhri, gurune sinten Imam Malik, gurune sinten Imam. Mbon akhire masa. Semenjak itu wong belajar hadis tenan. Iku ana bukune. Nah, dhisik kan gak riwayat sangka lisan sing diapal utek. Ahli bekti utek. Cara ngono tenan ya tuntas. Tuntas hadis tolong lari baleni sik aja cepet-cepet. Mau ribet kan. Wala Rasulullah man salaka tariqan yaltamisu fi liman salu tariqan jan. Baleni sik apa mau. Ribet kan. Berhubung ditulis dicetak kan karek kowe gawa ngorek. Kadang-kadang ya lali terus mbok maca meneh lek meneh. Kok lali maca meneh. Kan lumayan apa? Lumayan. Gara-gara dibukukan apa? Itu barokah Umar bin Abdul Aziz. Nah, itu kita sebut Al-Khalifatul Adl, Al-Mujma' ala Adalati, Al-Imamul Hafid, Amirul Mukminin. Qala Maimun bin Mahran rahimahullah taala, maka ana ora ana sapa ulama inda Umar ana ing sandinge Umar bin Abdul Aziz illa talamidatan kecuali mu koyok murid. Dadi ulama di depan Umar bin Abdul Aziz mu koyok murid saking alim Umar bin Abdul Aziz. Qala dawu sapa Al Hasan Basri, sapa Hasan Basri rahimahullah taala. Lama jaa semangsane tumeka apa nakyuhu, apa berita kematiane Umar bin Abdul Aziz. Wong Arab nak darani berita kematiane nakyun napa? Eling-eling. Nakyan wong Arab nak darani berita kematian bahasa Arab apa? Nakyun napa? Nakyun. Dadi mulane napa kados Sayyid Umar Hafid ketika ngomentari wafat Yai balahoni nakyuh, maknane balahoni nakyuh datang ke saya berita wafatnya beliau. Wong Arab nak darani apa? Nakyun. Lama jahal semangsane teko apa nakyuhu, berita kapundhute Umar bin Abdul Aziz. Jadi Hasan Basri ngendikan ketika datang ke beliau berita bahwa Umar bin Abdul Aziz kapundhut. Komentare piye? Mata khairun nas, apa? Mata khairun nas. Mata kapundhut sapa khairun nas api-api manusa. Kana ana sapa Rojak bin Haywah Al-Kindi yujalisu iku ngancani lungguh sapa Rojak Umar fabata inda lailatan. Faham mongko meh apa siraju apa lampu ayah muda ento mati apa sirat. Faqoma mongko ngadeg sapa Haywah walidisan Rojak bin Haywah bin Ahadul A'lam ya napa Ahadul A'lam. Mau kan nembe cerita tentang Rojak bin Haywah Al-Kindi Al-Falastini. Iku nate dolan teng Umar bin Abdul Aziz, kanca ngalim, saulang lagi kanca ngalim dolan ke situ nginep. Faham masirat ayah muda, lampu meh mati. Wong dhisik lampu blek, lampu petroma kok meh mati. Faqama ilaihi yuslihahu. Tentu Rojak karena sebagai rakyat biasa kepengin dandani. Fa'ak sama Ali Umar. Mongko sumpah alaihi ngatasi iki sapa Umar layak udan. Oke lungguh wae. Wa qoma Umar fa'alahu. Jadi kamane dekne presiden lampu pe mati ditata pengawali ora oleh dekne dhewe. Napa saking adabe Umar bin Abdul Aziz. Qala faqultu lahu taqumu anta ya amiral mukminin. Mosok jenengan nata lampu. Umar bin Abdul Aziz iki cara mondok rene ya iku lampu pejrot ya tuku ditata dhewe dipasang-pasang dhewe dari presiden. Taqumu anta ya amiral mukminin mosok sak jenengan nata lampu. Faqala kumtu wa ana Umar wa jalastu wa ana Umar. Jadi kamu cara Umar wong apa celok Amirul Mukminin, aku ya tetep Umar. Jadi mangan mie ya Umar, ra duwe dhuwit ya Umar, duwe dhuwit ya Umar. Jadi apane
Dia meskipun Amirul Mukminin yang diingat statusnya sebagai Umar, hanya sebagai pribadi. Mane wong kudu ana ngono. Mane kula nu mbek kecelok wong alim lah utawa ngebis ya ngebis utawa anak utawa ning pasar wong kok jaman eling kowe wong alim, kowe ku Gus, kowe ku Kiai. Umar bin Abdul Aziz ora ngono, delu angel bang kowe aneh-aneh. Aneh-aneh. Eling enak dene wong alim ora dihormati tersinggung ora diperlakukan. Bocah ora tau ngaji. Wis model Umar bin Abdul Aziz kumtu wa anak Umar wa jalastu ya wa anak Umar. Lah aku mulang kepeksa, terus iso mulang kowe tak kon mulang kowe. Sing sakake kitabe apa? Sakake kitabe. Rusak kabeh apa? Lha kula siap lho pensiun, tapi kan masalahnya kan ulama-ulama sing kabudut ra trimo kitabe mbok waca kowe dadi ra karo-karo. Ono sing aran terus bingung. Kitabku dadi ngono piye? Kacau kabeh apa? Ngono barane mu'allaq kan ditaklek, apa taklek muni insyaallah. Lho apa kok ngono barang. Ekoroe ning fikih sego taklek iku insyaallah. Dadi mu'allaq ning bab fikih bab hadis iku beda napa. Qal wa amarani an astariya lahu soban bi sittati darahim fa ataituhu bi fajassan fa qala huwa ma uhibbu laula anna fi layina. Wa amarane perintah sapa Umar bin Abdul Aziz ni maring sun an astariya lahu soban bi sittati darahim. Dadi lambune rega 6 dirham fa ataituhu bi Fajas Saudi demek, jasa mana demek. Wakola gua mau hibul laula anni filayina. Ini aku seneng banget, tapi sayangnya terlalu apik. Kol fabaka itu, mongko nangis ingsun. Kol fama yubikika. Kol sing nangis no jenengan apa? Kol ate itu kawa anta amirun fitobin bisit timi ati dirhamin. Fajasas tahu wakul tahu wa mau hib laula fi khusyuna. Wa ate itu kawa anta amirul mukminin fitobin bisit tadi darorin. Fajasas tahu wakul tahu wa mau hib laula anna filayina. Gue masyhur. Jadi kalau cerita singkat ngeten wae artine niki ngeten. Umar bin Abdul Aziz durunge dadi khalifah wong stylish, wong suka maca, masyhur. Ya, jadi stylish, jadi orang yang suka apa? Maca. Gua ya jenenge nomor 1. Gaya yo ganteng, gaya pesek ora pengaruh. Wong pesek elek kok men maca wae. Malah ngrusak pemandangan. Umar bin Aziz gua ganteng, senengane maca. Gua ganteng senengane maca anake raja, ponakane raja, koyo wong gua ya. Iku tiap ngongkon wong tuku klambi, siti ngongkon ya rojak wae. Berkali-kali dikembalikan. Perkara ini klambi ki rapi, kasar. Jadi dia selalu mengembalikan baju sing dirasa kasar, padahal harganya mahal. Jadi kurang sempurna sithik dikembalikan. Nah, pas dekne dadi Amirul Mukminin, iku nak ditukokno klambi kemahalan dibalekno mergo kemahalan. Jadi kamane pas jabat, pas sufi. Justru karena jabat dia ngambil alih sufi. Paham ya? Nah, mulane penderek iku nangis. Riyen jenengan setiap tak belikan baju kasar komentar ora gelem aku iki kasar. Saiki wali antak tukono sing halus, mbok balekno mergo kalus. Paham ya? Iku pokoke ngono manane iku. Oke paham ora pokoke ngono. Ya fa itu fama yubtika qol iki dawuhe pengawale ataituka wa anta amirun bi taubin bi sistimi ati diramin. Amir maknane ijek gubernur apa? Gubernur. Fajasa qul wa muhibbul la fi khusyuna. Warang dadi Amirul Mukminin tak tukokno klambi muk 6 dirham wae jenengan ra kersa. Dadi kamane ngene. Zaman jenengan gubernur atau bupati tak belikan baju bisiti mi'ati dirhamin, 600 dirham. Jenengan isih ra gelem mergo ana khusyunah, ana kasare. Padahal harganya berapa? 600 dirham. Lah saiki jenengan Amirul Mukminin tak tukono klambi muk regane 6 dirham. 6 mek 600 lho. 6 dirham mak murah banget. Tapi jenengan balekno mergo mbok rasa iku terlalu halus. Paham ya? Dadi ku masyaallah tenan. Faqala ya rojak. Niki dalil kula nu termasuk pengagum Umar bin Abdul Aziz. Mulane iki sampeyan dadi kiai cek hafid ora kabeh temene ning hafid. Ana orang mulyakno kaget. Hafid ora dimulyakno. Ora payu rabi kaget. Hafid kok ora payu rabi. Yo biasa wae Mas yo hafid kowe yo Umar, hafid yo Umar. Yo aku sapal Quran duha kok sering ra di dhuwit. Kowe tetep kowe ora usah gowo-gowo hafid temanane. Urip koyo kula ning pasar utang ngebis. Soale ora penting kowe kula punya sisi sebagai pribadi. Cuma apa semulang nganggo alime. Mulang nganggo gobloke kan kita rusak. Jadi kalau nganggo alime pedak mulai. Mergo gak iso nganggo gobloke kan kitabe sing rusak kan saking kitabe yo.
Nganggo ngalim mau pondok ning pasar ketemu wong ya akhirnya tomak to blok. Akhirnya arep-arep dihormati wong bocah ora karo-karuan. Nganggo alim pedak mulang karena memang dibutuhkan alim. Nek gak nganggo alime kan kitabe rusak. Ya mau lasiama itu waca lasiman. Dari guru deh. Lasiama muridnya waca lasiman. Gurune kaget. Ono bahasa Arab lasiman. Bareng didelok jebul. Lasiman. Jadi lasiman tanggamu. Iku jeneng mulang nganggo goblok ya, wong mulang. Ya rusak. Ono kitab ono lasiman. Repot. Ya, jadi Umar bin Abdul Aziz itu luar biasa. Ketika jadi gubernur atau jadi bupati, stylist, jadi gua ya pol. Ditukokno kelambi 600 dirham. Iku jadi dibalekno, kurang sempurna. Bareng jadi Amirul Mukminin ditukokno kelambi 6 dirham kelarangan. Oh, kelarangan. Jadi kemana zaman jadi bupati gubernur kelambine komol. Bareng jadi presiden malah tukune gak antri pandangan cukup gak kondang to ya. Kondang wong-wong. Jadi kondang tenan Umar bin Abdul Aziz. Masyhur sampe ana lagu ini ya khamisal khulafa. Jadi gelare dekne apa? Ya khamisal khulafa. Jadi dianggap khalifah iku papat, terakhir tentu Ali. Setelah ada fatrah ana wong sing jenenge Umar bin Abdul Aziz. Lagu-lagu ning Arab ku nak ngundang ya khamisal khulafa. Orang kelima dari 4 khalifah. Faqala mengko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz ya roja innali nafsan tawaqah. Ini sak temen innali sak temene tetep kedue ingsun nafsan ana jiwa tawaqatan kang banget brontone. Takot bronto apa nafsi ila Fatimah binti Abdul Malik fatazawwatuha. Aku iku wong sing sangat ambisius. Ketika kepengin Rabi Fatimah binti Malik kesampaian kudu kasih. Nah, iki mulane nek ambisius susah asal nanti digunakan yang baik. Dadi ngene lho jare Umar niki kula nut tenan. Saya ini orang yang sangat ambisius. Ketika aku kepengen kai Fatimah binti kudu kasih. Ketika aku pengen jadi presiden, yo kudu kasih. Lah, aku yo kepengen mlebu swarga kudu kasih. Carane semua larangan Allah tak tinggal. Jadi maksudnya pangeran iku ora apa-apa, koyo kowe kan ngono, kepengen ngemi kudu kasih. Kepengen rokok kudu kasih. Kepengen turu kudu kasih. Kepengen mlaku-mlaku sore-sore kudu kasih. Lha iku bagus. Sakjane kepengen alim yo kudu kasih. Pas kepengen sing positif sak kober ya. Iku mari goblok ya iku. Paham ya, mari goblok ya iku. Sakjane gak masalah, ambisius itu gak masalah. Paham ya? Dadi mestine kowe kan wong ambisius, pengen rokok kere lah ra duwe dhuwit, pengen rokok kudu kasih. Cek utang-utang lah. Wis karuan kere ra duwe dhuwit kepen mangan mie yo kudu kasih, utang-utang lah. Pengen mlaku-mlaku kudu kasih, gasap sepeda motor lah. Kudu kasih. Lah iku cara gak masalah, tapi kowe kudu fair. Kepen hafid lanya kudu kasih. Kepen bu swarga ya kudu kasih. Jadi ketika menawa ditegur, lu jenengan kok saiki dadi ngoten piye? Aku iku wong sangat egois, sangat brontok, sangat ambisius. Ketika aku seneng Fatimah binti Abdul Malik kudu kasih. Aku kasil ngerabi, ben dadi khalifah kasil. Aku saiki dadi khalifah. Saiki waqat taqat ilal jannah. Saiki jiwaku kepengin swarga. Ya kudu kasih. Dengan cara-cara zuhud sing ekstrim apa? Zuhud sing ekstrim. Kewan ini rumah Abdul Aziz. Oh ya kepen rokok kudu kasih. Kepen mlaku-mlaku kudu kasih. Jalan-jalan sepeda motor apa? Gasap. Oh, apa iku tuh? Bareng wae kepengin ngalim. Kemarin rokok iku. Muka-muka rokok males kue nyekel kue sak kober itu. Rokok itu mari ya ambisius ya ribet nerokok. Jadi rokok tak ceritanin rokok itu aktif. Jadi wong wis liwat ning Siratal Mustaqim ora kok dibaro. Ning isor ana gantole. Wah parah rokok itu parah. Ora kok tengok-tengok meneng ae ku ora. Ana tim penggantol apa? Tim penggantol. Wa fi jahannam kalali itu digantoli. Dadi wis ana sing tukang ngoyak sirat. Ana sing gantol, yes. Lah wong dalane cilik iki digantoli iso kok bayang. Lan kula ora direncana liwat niku resiko. Suwe nek iso ya kudu kalbarkil khatib wis mencu. Wes ana sing koyo manuk pes. Wah nek liwat iku resiko. Kok ora sekedar liwat, kan ana sing gantoli. Bahaya itu, kemungkinan mau ngerti gantol es, pakai ceblok malah, ribet neraka ribet. Jadi yo
Ya roja innali satemene ingsun nafsan duwe jiwa tawaqotan kang akeh brontone. Cara saiki ambisi yes. Takot bronto apa nafsi? Nafsuku tau bronto ila Fatimah binti Abdul Malik. Fatazabatu, aku kasil nganti tak rapi. Wa takot ilal imaro. Aku ya tau ambisi dadi pejabat. Fawallaitu akhire aku ya iso jabat. Wa takot ilal khilafah. Aku ya tau ambisi dadi khalifah. Fa'adraktu, aku saiki dadi khalifah. Saiki wa takot ilal jannah. Aku nak wakot lan teman-teman bronto apa nafsi ilal jannati maring swarga. Mulane fa'arju moko arep-arep ingsun an udhikah yang utawa metu ingsun ha ing jannah. Jadi kemana ketika aku ingin masuk surga yang ngotot kudu masuk surga termasuk dengan cara semua fasilitas duniawi saya tinggalkan meskipun saiki aku khalifah. Wani kan. Aku yo ora malah zaman mi utang mangan, pemene zaman sugih. Mangan nanti glegeken. Zaman melarat turu lengger pemene sugih. Weturat. Zaman melarat boros pemene sugih. Zaman melarat pentuk wong ayu pemene wis sugih. Mbah ya ora jelas. Ya tapi yo oleh nek halale yo oleh, tapi kan lucu urip lucu. Gak jelas ya, Pak. Jadi ajane ambisius iku iso dikelola secara positif. Yo, kowe zaman melarat. Kowe melarat kan sekarwan melarat kan. Kepen mi kan kudu kasil, ben mlaku-mlaku ya kudu kasil. Nah contoh ra di dhuwit. Sepeda gasap, mlaku-mlakune numpang. Wis ina-inane wong iki mbok lakoni demi asal kasil. Lah mestine ke yo ngono, aku ku pen alim yo kudu kasil. Ya iku fair, napa? Ora ning hal-hal sing ora jelas positif ngotot. Bareng sing positif sak kober. Ya wis marai ruwet ya. Ya jadi hasil Umar bin Abdul Aziz ini akhirnya jadi satu metode masyhur. Metode bahwa nafsu itu ora usah mbok ingkari tapi dikelola, napa? Dikelola. Ini masyhur dawuh wong tasawuf nafsuka mati yatuka farfubi. Nafsumu iku kendaraane menuju Allah. Kayak kula ini kan seneng tertutup. Kula ora pati seneng kumpul tiyang. Tapi aku tertutup ku demi sinau. Ya wis. Nah aku tertutup demi sinau, ya wis saiki aku terbuka ya demi mulang. Demi mulang. Akhirnya ya mulang. Mergo kepengin iku manfaatine umat Kanjeng Nabi. Kadang sing salah iku ya wong-wong iku melok salah. Kadang-kadang wong alim diparani jali restu gawe pom gawe toko. Piye apa hubungane wong alim gawe toko? Ribet masyarakat. Wong masyarakat itu lucu kan. Kultus mbek wong alim iku mergo ndekne ngalim. Tapi bareng ngerti nak ngalim kondongo tokone laris hubungane ku opo lucu kan ajane nek ngerti wong alim yo ngaji wis titik hubungan wong alim yo ngaji malam bertamu yo ndongakno tokone laris lucu itu hubungane opo itu hubungane lho yakin nek wong alim dongane mandi tapi penggunaane ora hubungan mbek ilmu lucu kan kelakuan ngono iku kudu mari ruwet nomor dunya ruwet yo ngene iki. Kayak kula ora sampeyan tak regani. Piye-piye kerene keceluk golek ilmu. Tak kei sarana tak ulang, gak suaras aku. Wah. Ya soal kowe sak enakmu dhewe misale mondok men aturan nek ning omah men kon ngarit ae ra kober. Terus mondok betah iku perkarane kok. Ning omah di bangko ngarit atau mondok. Ceritane Mbah Mun. Kula paling tak kenang ceritane Mbah Mun itu. Jadi kiai yo tau kliru hak. Aku tau nyongko bocah sing perenan ning pondok capek, wong prei-prei kok ning pondok, dianggap capek. Tak tahu cung prei-prei kok mulai. Satrine lugunan ngomakan ngarit. Jadi wah cari bapak wah rugi cung mulai kok husnudzon. Jadi ajane Mbah Mun sempat husnudzon. Bocah kok apike ngono, preinan gak mulai. Bareng ditakoki kejujuran apa? Nak tengok omah kan ngarit, Bang. Duh ribet masa santri kuwi. Mulane iki ben kowe tak anggap jujur ya ana jujure, paling misale ra jujur banget ya ana jujure, prenane pondok ya ngaji. Nek contoh ya ora ngaji-ngaji banget. Tetep agak turune to. Wong aku ngaji ku subuh sak jam saiki sak jam. Kok bara isak sak jam lagi 3 jam. Turumu pirang jam iki? Wes gaya to ngene 3 jam kan. Turune 12 jam. Jare sapa 8 jam? Wis turu terus turu. Pemene sing ra di dhuwit ta apa. Lori ning pondok di kanca ra di dhuwit ngerti aku kan. Melek. Melek opo le Gus gak di apa. Alasannya masuk akal ya. Jadi gak ada nyali melek.
Karena melek itu kan butuh aktivitas dan itu butuh biaya. Jadi ya cerdas, ya Gus melek wopo. Kadang-kadang pikir ya cerdas, oh. Makanya kalau niku pengagum wong fikir cerdas. Melek wopo Gus. Kira usah pengagum wong fikir bagian dari itu, ora usah. Ora usah. Kalau mbek wong goblok ya gawok wong kok pintere ngono, kemau menghindari barang sulit. Ya, jadi ambisius usah, napa? Ambisius. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi, harusnya nafsu ambisius harus kamu jaga untuk halal sing ukhrawi. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi kudu kasil, nafsu seperti itu tidak usah kamu hilangkan. Cuma ambisiusnya untuk halal sing akhirat. Mulane dari Umar bin Abdul Aziz, innali nafsan tawwaqah, napa? Innali nafsan tawwaqah taqat ila Fatimah. Fatazawwatu wa taqat ilal imara fawallaitu wa taqat ilal khilafah fa adraktuha wa qad taqat ilal jannah mane fa arju an udrika. Jadi kamane zaman aku seneng donya ngotot, saiki aku seneng akhirat ya apa ngotot, termasuk dengan cara zuhud meninggalkan fasilitas duniawi. Justru ketika beliau Amirul Mukminin, justru ketika beliau Amirul Mukminin itu luar biasa. Akhirnya yo kasil tenan. Dek gerakan pencatatan hadis masif sak dunia zaman itu digerakkan Umar bin Abdul Aziz. Jadi kemana umumnya khalifah rak gerakno pajak, gerakno pungli, dia orang gerakno penulisan hadis. Dia ini presiden. Berarti wong diumumno, siapa yang punya riwayat hadis 1 atau 2 lapor saya. Lo lapor jatuh Imam Zuhri. Jadi sahabat seneng desa-desa. Kan dia ini menangi periode sahabat. Betul itu kenangan kubek Nabi ditulis. Akhirnya ada sahabat yang hanya punya kenangan Nabi 1 hadis, itu pun tercatat. Karena lapor, saya pernah ketemu Nabi sekali, tapi saya didhawuhi ini tercatat. Padahal ketemu Nabi marotan wahidah, marotan itu barokah Umar bin semua ditulis. Jadi kalau saiki lah, wong melarat kabeh daftar, sapa sing melarat daftar untuk biaya untuk apa? Bantuan bansos kabeh melarat. Dan itu. Lagi zaman Umar bin Abdul ngono. Sapa sing diriwayat apa? Hadis. Podo tulis. Jadi gerakannya nasional. Kala dawuh sapa rojak wa qawamtu siyata. Wa qawamtu lan nakwim ingsun. Cara saiki napa nyondro-nyondro apa? Mentakwim dadi ngene, ketika Umar bin Abdul Aziz pidato, bajune itu tak sekal, tak kira-kira regane sakmene jenenge qawamtu apa jenenge cara Jawa. Naksir ya apa? Naksir ya. Ya nakrif pokoke walhasil ngene. Jadi kamane kowe ahli klambi kelas gandri, kelas Pelawangan, kelas mall, kelas Singapura kan cara wong sing ahli klambi kan ngerti. Iki kelas Singapura, iki kelas gandri. Kamane Umar bin Abdul Aziz pas pidato aku klambi kelas pandangan, kelas gandri. Jare sing apa? Jare roja, dal roja iku ulama, tapi nek ana wong khotbah ya usil itu iku klambine rego piro. Jadi mulai dhisik wong padha wae. Padha wae kangkang jebule. Ndekne iku khotbah kok malah sing diamati. Iya. Padha wae jebule wong. Kala dawuh sapa rojak. Wa qawam tu lan naksir ingsun siabahu wa wa yaktub bisnai asyara dirhaman. Jadi regane klambine mok 12 dirham. Bandingno zaman rong khalifah regane 600. Ini kacake kan langit mbek bumi. Wa kanat kibaan mengaku kibah semacam serban wa amamah wa qamisan wa sarawil waridaan wa khufaini wa qulan suwah. Ya semua nganggo pakaian sing umum-umum ae dan semuanya kabeh regane 12 dirham. Wali zuhdi hadal imam lan krana zuhdi ikhla imam wa ilmihi lan ilmune hadal imam hukka dadi nyata alina ing atas kita annaskuruhu fi silkiha ulail alam ing dalam untean mengkono-mengkono wong alim. Jadi kita cara Said Muhammad, saya Said Muhammad, kita semua ulama karena Imam Umar bin Abdul Aziz begitu hebat, kita sebut beliau adalah fi silkiha ulail alam, termasuk mata rantai orang-orang alim itu mesti kita memasukkan Umar bin Abdul Aziz. Senajan to dekne seorang khalifah. Ya, meskipun dia seorang khalifah. Wa Umar bin Abdul Aziz ma'dudun den etung awal ma'dudun awalal ulama ing kawitane ulama wal umara al mujaddidin sing dadi ahli tajdid. Dadi lucu kan, dekne khalifah, dekne presiden tapi orang sepakat dia mujaddid. Karena tadi setelah jadi khalifah justru pelakunya ekstrim, semuanya demi akhirat, semuanya demi Islam.
Semuanya demi li'ilai kalimat. Kayak apa positifnya? Seorang khalifah orientasinya li'ilai kalimatillah pasti masif karena dia seorang presiden. Kalau ini ono presiden kok lomo, itu mesti sa Indonesia karena sekali kebijakan sa Indonesia. Misalnya zaman Pak SBY, ono BLT, zaman Pak Jokowi, ono bansos. Kan enaknya wong soleh kok jabat itu kan langsung kebaikannya masif. Ya meskipun resikonya tadi nak pasrah bener ya masif. Ya, tapi Umar bin Abdul Aziz kan bener terus akhirnya ya semua kebaikannya masif. Nah, malah terus apa? Wa wa ma'dudun awwalul ulama wal umara al mujaddidin ala ra'sil mi'ah. Ing atase periode 100 tahun pertama kama ad-dahu suyuti wa khairu. Wa hukka lahu dzalik dan memang layak untuk itu. Bahasa Arab saiki nak layak. Jadi hukone kene ora sapa artine mabni majhul ya. Mergo mesti dadi bahasa napa? Wa hukka lahu dzalik. Memang dia layak seperti itu. Iku bahasa Arab saiki. Nah bahasa Arab kuno diwaca haqqa. Kados tengene Quran kadzalika haqqat kalimatu rabbika. Nak teng bahasa Arab saiki dadi majhulno. Wa hukka lahu dzalik. Mulane temen iki di harokati murid-murid Said Muhammad. Mergo mboten pati lazim maksudnya bahasa ini benar dalam era sekarang tapi dulu itu enggak pati lazim lanci harokat. Tapi serau sambo artinya mabni apa? Majhulis pokoknya dia memang layak seperti itu. Wa hukka lahu dzalik. Kayak kowe misale layak goblok. Mondok turu ya wa hukka lahu dzalik. Ya adone goblok malah pinter aneh to. Lho kowe pinter malah aneh turu kok pinter iku wangse tapi kan malah ribet ya. Wis aduk goblok pancen kotura. Jadi wong turu 8 tahun temono pinter jenenge suwi apa? Ono pinter jenenge 8 tahun. Dhisik Imam Asim pinter ngono mondok 30 tahun. Imam Asim guru kita Qori Asim mondok iku 30 tahun sregep. Nek kena mbok tiru. Ya mulai anak mondok umur 15 ditambah 30. 45. Nek mbok tiru wis mulai rabi wis mati wis bar. Mondok Imam Asim itu kira 30 tahun. Imam Suyuti ngaji balaghah tok mek gurune 18 tahun. 18 tahun cerdas ngalim. Iku mondoke ilmu balaghah tok 18 tahun. Ora iso bae ngene bareng ngarang kitab terus ilmune susuk-susuk ngaji sregep 18 tahun. Coba bocah goblok 18 tahun mondok iki ana alime. Paling gak alim regone bareng. Wong meneh yo 18 tahun wong cerdas. Mulai itu semarang kita. Ora kok santri saiki mulai latihan pergawe, kadang kebodohan multi level ada ribet. Ya anjen pantes kebodohan, ning pondok ora tau bener ora kebodohan. Wa hukka lahu zalika sadune ngono. Wa ya'tilana amalu hadzal imam fi tadwinil fiqh. Alladzi fi istahaqqa ayakuna mujaddidan. Wa ya'tilan teko, mesti teko secara riwayat lan kedhe kita. Maksudnya wayati lan teko dawe Said Muhammad ini ikrare Said Muhammad insofe gentle Said Muhammad padahal kudune Said Muhammad itu ora cocok Umar bin Abdul Aziz kudune mergo beliau itu turunane Sayyidina Ali ya tentu turunane Sayyidina Ali dalam konteks ini ya turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mestine ana mangkele ambek Umar bin Abdul Aziz mergo Sayyidina Ali sing mbah-mbahe Said Muhammad iku musuhe Muawiyah musuhe Bani Umayyah iki ngetokno nek Said sing alim ku insaf napa insaf bae kaya apa Umar bin Abdul Aziz iku Bani Umayyah napa Bani Umayyah sing notabene musuhe Sayyidina Ali tapi Said Muhammad sebagai wong alim alama sing munsif tetep ngakoni tope Umar bin Abdul Aziz bahkan beliau ikrar kita saiki entuk fikih sing mudawwan kita sekarang mendapatkan fikih yang mudawwan kita sekarang dapat hadis yang mudawwan sing terbukukan kabeh iku barokah Umar bin Abdul Aziz mulane beliau nak istilah wayak tilana maksudnya lana temen iki ilaina napa dadi wayak tilan dadi teko lana maring kita apa amalu hadal imam apa aktivitase ikilah imam datang sampai kita pun ada fikih yang mudawwan ada hadis yang mudawwan ana ilmu sing mudawwan kabeh iku barokah amalu hadzal imam gara-gara aktivitas utawa kebijakan sing dilakoni Umar bin Abdul Aziz fi bitida tadwinil fiqhi ing dalam ngawiti pembukuan fikih paham ya alladzi kan ya ail fiqh wal hadis teman-teman iki maksudnya fiqhul hadis boten fikih kados fikih jenengan tentu masih indukannya masih apa indukannya alladzi kang bihi kang lan tadi istahaqqa ngehaki sapa Umar bin Abdul Aziz ayakuna entono Umar bin Abdul Aziz ana iku mujaddidan iku mujaddid. Dadi gamane
kita ini dawuh Sayyid Muhammad, kita yang sampai sekarang mendapatkan fikih, mendapatkan tadwinul hadis, mendapatkan dokumentasi ilmu, kabeh iku jasane aktivitas atau kebijakan sing dilampahi Umar bin Abdul Aziz. Dawuh Sayyid Muhammad jazakallahu khairan. Itu kan luar biasa. Justru sing ngendikan Sayyid Muhammad itu luar biasa karena beliau turunannya Sayyidina Ali. Harusnya kan ada sentimen negatif sama Umar bin Abdul Aziz, tapi beliau meninggalkan itu semua karena insaf beliau ya khas beliau sebagai Sadat Alawiyin, Sadat Abu Hasaniyin sing ngikrori semua kebenaran. Berarti insaf tenan. Begitu juga Sadat Alawiyin yang lain kata Abdul Al-Haddad, kata Sayyid Abdul Al-Haddad semuanya. Baik yang Al-Hasaniyin kata Sayyid Muhammad maupun yang Husainiyin semuanya ngakui hebatnya Umar bin Abdul Aziz padahal beliau adalah dinasti Umayyah yang notabene adalah musuhnya Sayyidina. Tapi ketika beliau benar, semua Hasaniyin, semua Alawiyin, semua Husainiyin kuwabe ngakoni Umar bin Abdul Aziz. Ini mulane kula redaksi ini seneng wayak tilana amalu hadzal imam fi ibtida'i tadwinil fiqhi alladhi bi istahaqqa ayyakuna mujaddidan. Jazakallahu khairan. Muga-muga males Umar bin Abdul Aziz Allah khairan ing kapian. Mata sanata ikhta wa mi abada sanatain min wilayati. Walam masa.